Hei, Prabu Gardaskoro. Oh, hei, hei. Srumawahyun Sang Yaksendra Kura rupa
mengeses kadi angin pangsempal kaprapal selo kablasa sato lumayo mangungsi kakiat katgodo kang jaga bumi Arca manik jati ning alam kang tinuding jagat weh ladalah kowe togok milung lan patih tumenggung Candramawa aja padha kaget wektu dina samangko sira kabeh tak timbali marak sowan ning ngarsaku kene Gok. Wonten wigatos menapa Den nimbali dening Kang Abdi kula pun togok. Semanten ugi kula pun belung siap 86. Ada instruksi dari bose siap laksanakan. Wah wandamu kaya pegawai. Loh ini pegawai kok pegawai koperasi. Wonten wigatos menapa miji dhateng kula Raden? Pun tumenggung Candramawa cumadong dawuh Raden. Iya. Mulane wektu dina iki sira kabeh tak kanthi marak sowan ning ngarsaku kene. Saperlu sira kabeh mung bakal tak kanthi gendu-gendu rasa rerembugan lawan jeneng ingsun. Kang wektu dina iki ana saperangan rasa pangrasaku kang urung bisa ndak suntakke marang jeneng sira Gok Belung lan kowe Candramawa. Oh, ngoten. Iki lho bos iki sak-sak ngono iki lho Kang. Mencurahkan isi hati kudune kepada seseorang sing tepat. Lah karo awake dhewe yo ngapa? Tembung utan yo ora ndidit. Wong bedina mung diuyak-uyak mindring rantange ora lunas kok. Lah arep ngapa? Upamar njaluk solusi apa wong awake dhewe wong cubluk, wong cilik isone ger apa to? Nang yo aja ngono. Wong cilik kuwi sak elek-eleke menungsa kuwi mesti ana apike. Lan sak apik-apike menungsa kuwi mesti ana eleke lho. Oh ngono. Iya no. Kuwi kudu dienggo pakem, dienggo paugeran. Dadi wong urip kuwi ora ajeg. Yen kowe urip mbendina mung elek-elek karo kancane kuwi tegese sing elek kuwi dapurmu dhewe kuwi. Oh ngono. Oh iya no. Ah tiwas aku bendina ngelek-ngelek kancaku berarti sing elek aku dhewe no. Kowe wandamu ku sing elek raimu kaya entong ngono. Wis aja padha padudon. Bakune wektu dina iki jeneng sira kabeh tak kanthi marak sowane ngarsaku kene kuwi mung kepengin tak kon crita Gok. Aku mung kepengin crita janjane perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi biyen sejarahe piye Gok. Oh. Niku ngeten lho Den. Perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi perange Pandhawa karo Kurawa. Wong Pandhawa niku badhe njaluk hake kiyambake ingkang sampun direbut dening para Kurawa. Pandhawa niku eneke mung diopas-apusi mawon kalih para Kurawa. Diopas-apusi dijak main dadu kalah dihukum 12 taun kon ndelik ning alas Kamiyaka. Bareng ngoten ketemu didenda meneh kon ndelik meneh. Lah suwe-suwe ana perimbukan sak bubare Kresna Duta niku terus negara Ngastina niku bakal dijaluk bali. Aning wong watake wong Kurawa. Wong Kurawa niku ora trima nek negarane ajeng dijaluk bali merga wong Kurawa niku milik gendong lali. Lho, mboten kelingan nek negara niku mung nyilih ngono lho. Oh ya kaya kancaku biyen kaya nyilih bojone kancane. Oh. Bapurmu. Lah ya ngono mosok aja ngomong.
Ki ora lho, wis aja ngomong, pateni tenan. Lah niku terus dadine perang Bratayuda Jaya Binangun niku mboten mung perkara ngrebutke negara utawi lemah niku mboten. Ning ngrebutke harga diri lan rembuke wong lanang. Sing jare saguh mbalekke negara kok mboten dibalekke terus dadi perang Bratayuda Jaya Binangun niku. Lah, saiki banjur sambung rapeti karo wong tuaku. Ya kuwi Prabu Garudapati kuwi iso mati kuwi piye kok? Lah niku Prabu Garudapati niku nek mboten klentu saking Pudak Setegal lho niku. Iya, oh tak terus saking Nganjuk. Nganjuk mripatmu sempal kowe. Prabu Garudapati niku saking negari Pudak Setegal niku ajeng ngewangi para Kurawa. Lah satemah mungsuh Pandhawa gitamani Janaka, perang karo Janaka bapake sampeyan niku pejah ngoten lho, Den. Oh, lah dalah. Jebul bener Kang dadi kandhane para dongeng para sesepuh. Yen wong tuaku Prabu Garudapati kuwi sing mateni jenenge Janaka kuwi. Nggih. Iku sing mateni Janaka. Lah ning nggih pripun wong bapak sampeyan ku ya mboten bener kok ajeng napa? Wong mbelani kok mbelani wong luput niku ajeng ngoten hakim pinten kepolisian putih ki mboten dibenerke. Wong mbelani niku aja mbelani wong luput, kudune mbelani wong sing bener ngoten lho, Gus. Kowe ra meneng tak tapuk lambemu lho. Oh nggih, siap. Aku ora trima. Aku ora trima. Yen wektu dina iki wong tuaku wis dipateni dening para Pandhawa, wektu dina iki aku bakal males sentang malas hukum mateni marang para Pandhawa. Wo lah. Kadangmu padha arahna dena becik. Besok mandemo baris Kang Prayitna. Ya saranta wong ndara ati. Ngeten Den. Nek sampeyan niku nganggep kula niki wong tua-tuane wong Pudak Setegal mriki. Napa mawon tumindak elek niku aja dibaleni lan aja diterus-teruske. Pun saniki membuka lembaran baru sing elek niku ampun dieling-eling diguwak sing adoh-adoh. Saniki ngoten. Dika mboten sandadak males paten pinaten napa mulih badhe males hukum pati pinati kalih Janaka niku pun to mboten sah. Dika mboten badhe kasil mboten badhe. Malah mengke sisiping rembug tuna ning nasib dika malah badhe pejah kataman dening para Pandhawa utamane Janaka ingkang sektine mboten umum niku. Ingkang mangka sakniki Janaka niku tesih napa melih putu-putune Janaka ambaknipun bar perang Bratayuda Jaya Binangun nanging sakmenika kathah tunasing para Pandhawa. Ora. Aku entuk ora entuk, gelem ora gelem wektu dhewe Janaka lan Pandhawa bakal tak pateni kok. Wis to, Kang. Yen wong ki anggere kena diomongi ora kena lanjutkan. Bunuh. Nek ora kena dibunuh mesti kebunuh dene. Nah aku ki ngono malah ndangkek geger perang mati bose mati awak dhewe entuk warisan. Oh alah lung pikiranmu gur. Lah witek napa lho urip yang kanthi duit bendina mbur jepaprut ae. Ayo ora sadar kesuwen budal karepmu ora karepmu. Nggih budal. Kula niku pira-pira ya budal 26 ya budal. Ngene iki lek gareng ora krungu mesakne karo penen sesuk ditetak plotrokne kathoke. Oh, pira-pira budal lah kuwi. Wis, ayo saiki para budal, budala para wadyabala Pudak Setegal kaya tuwa buru kang padha mikat manuk. Budaling prawadyabala sanjata brasu angkara murka
Alon-alon wis dilunasi aja kuwatir. Iku sanyatane gonjang seret winangun leng-leng ramya ningkang sasongko gumenyar bareng gorong mengguri saya lepdom cuman Sang Nata Prabu Puntadewa
lenggah sini wopo ing gambar danta raras kang ngalenggah haning katulaya miat langning kalangnya nagara pandan muntaratin nonir kekunang surum sorot titan padang buka wiwaraning kondo ngungak luhuring budaya sinartan habedah luwiting kagunan carita saking Serat Mahabharata nenggih gelaring wayang kinarya wewayanganing gesang bungah susah ala lan becik kabeh wis cinakup sajroning wayang dalang kang amurba gending lan gongso dadi klakuning rasa kelir dadya gambare jagat nenggih negari pundita ingkang kaiku adidasa Purwa eka marang sawiji adiri nuwih dasa 10 Purwa wiwitan datan kadigem maring negari Astinaya Gajahaya ya liman benawi ya ing Kuru Janggala mila kinarya bukaning carita supaya negara 100 datanan tuk kalih 1000 datan jangkep sedasa panjang punjung pasir wukir gemah lipah loh jinawi karta tata turaharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawani pasir samudra ukir gunung tu negara kang nengaken pasabinan ngiringaken benawi ngungkuraken pagunungan ngayongaken bandaran gedhe loh kang tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku
gemah para dagang lelayaran ora dinten dalu datana pedhote awit tan ana sang sayangning marga. Ripah jalma kang samya dedunung sabeting praja katingal jejel apipit tepung cukit abenritis papan wiyar katingal rupak saking karaharjaning praja. Karta tebih paramuka Paranaya praja samya lipating kawruh mbudidaya mring raharjane negari. Tata racak samya tentremati nirharja tebih parang muka para mantri bupati samya lipating kawruh nalika semana nenggih negari Ngastina sabibaring perang agung Bratayuda Jaya Binangun ingkang sakmenika lenggah wonten ing madyaning kursi gading dampar denta nenggih sang jejuluk Prabu Puntadewa Doinguni ingkang samangke nedheng lenggah siniwaka dereng dangu anggenya lenggah kasalupraptan ingkang ngrayi nenggih Raden Werkudara sang Bratasena sinambeting wuntan praptaning ingkang raka ing Mandura yang ing Medura nenggih sang Prabu Baladewa nalika semana sadya tansah senen sinenenan nengga sabda tama saking Prabu Puntadewa kaya mangkono dupi praptan ingkang raka ing Mandura sigra geser anggenya lenggah Raden Werkudara mapak praptan ingkang raka Prabu Baladewa. Surem Sorotekang yang ngarko kaeksi bocah ing haladaka murup yen janmo kadi hasungsas miteng dase sal wireng la
lampahing dumati lampahing dumati kilir gumanti duka sukaning driya ratune ratu utama pati patih nuwe pranayaka Harjo panegare becik becik paradene tanda Katedha kali Murda sing ponogrami pun Kyai Prabu ingkang rementak katepun kakang boten langkung pudyastoripun kakang mugi kunjuk dhateng matu Kyai Prabu Puntadewa nokta ponogrami kacandha kintangan kekalih pujian daya menungkal kaibanan taun mugi prayuga langit jenengan dipun Koko Prabu Kuratu lenggah ingkang sedhip saka Koko Prabu yo Kyai Prabu nggih kados boten kirang prayogi anggen kula kepareng marak lenggah wonten ngajengan Kyai Prabu Koko Prabu sasampunipun sune ingkang sawetawis luwih lenggah sampun ingkang rayi nyuwun wonten maupun di depan orang ing astina ketinggal sumenika pangawak Yoga Prabu wonten negari astina menika wonten kelompok Prabu
Prabu Kalimataya. Swanipun Kakang ing Mandura menika kajawi mertindha dhateng karaharjaning paduka sakukuban. Estunipun wonten kalih perkawis ingkang badhe kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Kalimataya. Inggih menika ingkang sepisan nuninggih pun Kakang nderek mangayu bagya anggenipun para kadang Pandhawa sampun saged netepaken dhateng wayah kula pun parikesit ingkang sakmenika badhe gumantos keprabon Ratu lenggah wonten negari Ngastina menika sulih salira saking paduka Yayi Prabu Puntadewa. Rasanipun Kakang niki bungah. Sapa wonge sing ora seneng atine ana nom-noman yen bisa lungguh dadi ratu utawa dadi pemimpin. Adakane nom-noman Ngastina saiki iki mung padha ora gadheg kabeh. Kon sinau ora ana sing gelem. Senengane njuremi wae. Karo umben-umben turut cakruk. Ngono kok jare dadi ratu, ratu apa ratu ceki wae. Mula pun Kakang niki rumangsa bombong sanget menawi ndika badhe njumenengaken parikesit sumilih keprabon wonten negari Ngastina mriki Yayi Prabu. Nokna ninggih Koko Prabu. Sedaya kula wingi saking donga tuwin pangestu paduka Koko Prabu Baladewa. Nggih. Bombong. Yayi Prabu mawi petang menapa para kadang brata Pandhawa menika anggenipun milih parikesit dados ratu menika. Menika perlu kula ingkang kalih. Monggo kula aturi paring dawuh menapa bapipun utawi menapa ingkang dados alesan paduka Yayi Prabu dalah kula sedaya nunjuk dhateng pun parikesit milih parikesit supados sakmenika dados ratu Yayi Prabu. Anjrah ingkang wis putra kasliring samirana mri sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaneng driya Nokna ninggih Koko Prabu. Pramila kula sakadang brata Pandhawa sami milih ingkang mayahipun parikesit ingkang menika dados Narendra wonten negari Ngastina mriki inggih menika kanthi tetimbangan kodrat tuwin wiradrat Koko Prabu. Loh, mangke ruwin. Kok mawi tetimbangan kodrat kalian wiradat menika tegesipun napa, Di? Pun Kakang kok nembe mireng menika wonten tetimbangan utawi putusan bab dadi ratu kok tetimbangan kodrat kalih wiradat menika kados pundi? Koko Prabu, titik saking kodratipun saking Nyai Harjuna ingkang sampun nampi wahyu Prakutha Rama lajeng swargi anak kula pun Abimanyu. Ingkang sampun nampi wahyu Cakraningrat ing mangka
ingkang saged nampi wahyu kala wau kekalih kala inggih menika ingkang saged jumeneng ratu utawi sulih keprabon ing benjangipun Koko Prabu. Awit menapa ingkang saged nampi wujuding wahyu menika wau inggih ingkang saged nurunaken wijining ratu. Koko Prabu ningali kodrat ingkang kados mekaten kala wau sampun cetha bilih kang wayah pun parikesit ingkang piniji dening pangeran minangka Narendra Ngastina awit parikesit menika turunipun Yayi Harjuna yoganipun anak kula Swargi Abimanyu Koko Prabu. Oh, nggih. Menawi ngoten niku leres. Menawi bab niku leres. Pun Kakang ugi nyekseni menawi pun parikesit niku anak Abimanyu anak Janaka niku leres. Lajeng tembungipun Wiradat. Nah, Wiradat menika mapanipun wonten pundi pun Kakang niku dereng mudeng, dereng mangertos, dereng pono. Monggo kula aturi paring dawuh Yai. Nok inggih Koko Prabu. Koko Prabu menika nalika perang ageng Bratayuda Jaya Binangun sampun nekseni kados menapa Yayi Janaka natahaken jiwa raganipun, nombokaken jiwa raganipun, nyawanipun kangge kabetahan perang Bratayuda Jaya Binangun. Lan sedaya para Pandhawa kawimbuh anak kula Abimanyu ingkang sampun gugur dados bebanten wonten ing madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Nyuwun sewu. Yai Prabu, menawi pekawis menika kula kinten sami mawon. Perang Bratayuda menika kula kinten boten namung Yayi Arjuna piyambak ingkang natahaken jiwa raganipun, nombokaken nyawanipun sak anak-anakipun sedaya. Kula kinten boten namung menika, nanging ingkang tetombok inggih menika ugi wonten anak kula pun Gatotkaca. Lak yo ngono to Werkudara? Werkudara. Bola bali wong dosa. Wong atos ora kaya Werkudara. Piye? Mungguh siadi bab kodrat karo Wiradat ku piye di? Morage Werkudara wangsulana Yayi. Pancen bener kang dadi kandhane Koko Prabu kakangku Baladewa. Nanging tak jaluk kowe yen nyawang ing bab lelabuhan nalika Bratayuda aja mung disawang saka pancer wong tuwa lanang. Nanging uga nyawang marang pancer wong tuwa wadon. Tegese piye? Di? Parikesit kuwi anak Abimanyu lawan Eyang Mantu Utari. Mongko Eyang Mantu Utari kuwi putra kakekku Eyang Matsapati. Kang nalika Bratayuda Jaya Binangun ora saithik lelabuhane kang ditotohake kanggo ngragati perang Bratayuda Jaya Binangun. Kelebu sak anak-anake Eyangku Matsapati kayata biyen Eyang ngragati Pandhawa lan nombokake kabeh anak-anake nganti gugur Eyang Utara, Eyang Seta lan Eyang Wiratsangka lan kabeh para wadyabala padha gugur merga nglabuhi Bratayuda Jaya Binangun mbelani Pandhawa kabeh padha mati ana ing madyaning perang Bratayuda. Loh, yen bab kuwi ngono genah di, genah. Ning tak kira ora mung Eyang Matsapati wae kang melu tombok jaman perang Bratayuda Jaya Binangun. Aja lali. Marang ya kuwi Prabu Drupada ing Mandraka ing Pancala. Ya melu tombok jiwa raga mbelani Pandhawa kang wektu dina samangka nganti gugur ing palagan. Sinusul adiku Swargi Yayi Tresta Jumena lan Yayi Srikandi Werkudara. Baladewa kakangku. Piye? Tak jaluk yen rembukan nganggo rasa kang menep, nganggo tembung kang menep,
dirasake kanthi alon-alon. Panimbanging Pandhawa ragur mandheg ana ing kakek Watsopati ning uga nimbang marang lelabuhane Kresna kakangku. Kresna rina wengi tansah ngrenahake amrih perang Bratayuda kuwi bisa menang para Pandhawa. Kresna kuwi rina wengi ora tau leren, tansah ngiguhke piye carane para Pandhawa kuwi bisa menang unggul ing perang Bratayuda Jaya Pinangun. Lan uga sedulure tuwa Sembadra lan anak-anak Abimanyu kang uga katut gugur ning madyaning palagan Koko Prabu Baladewa. Oh, ya. Yen Nyai Werkudara mawa dasar labuhan Nyai Kresna banjur parikesit sing dipilih dadi ratu kuwi pangrasaku kurang trep kok piye to, Di? Sabab apa awit Nyai Kresna wiwit biyen wis sumpah dheweke kuwi salawase urip ora bakal pisah lawan para Pandhawa. Paribasan jaran karo kusire ngono apa piye? Dadi pujangganing Bratayuda murih jayaning para Pandhawa. Dadi yen nalika Bratayuda Nyai Kresna mung murih jayaning para Pandhawa kuwi ya wis trep. Wis trep, Di. Kaya prasetyaning Nyai Kresna dhewe ya kaya ngono kuwi mau. Wah, yen pancen kaya mangkono pirang-pirang alesanmu tok anggep kleru banjur apa? Apa alesanmu bisa nglerokke kang dadi tembungku mau, Koko Prabu? Ngene. Pun Kakang iki ora ngluputake, Di. Ora ngluputake marang tembung Isyadi babar pisan ora. Mung genahke kok, Di. Kuwi mung ukur kanthi kang bener kuwi kepiye? Ngono. Banjur sing bener piye? Kowe wani ngluputake kudu wani benerke. Sabab menungso kuwi yen wis wani ngluputake kancane kudu wani benerake tumindake kancane mau. Ya. Malah diwejang aku sore-sore. Ora apa-apa. Ngene. Mungguhipun Kakang iki sing bener ya kuwi mung nganggo dasar tembung sabda Brahmana Ratu. Nganggo Brahmana Ratu. Ya, tembung sabda Brahmana Ratu. Banjur kuwi piye? Kok enteng temen mung sabda Brahmana Ratu, bobote enteng. Wah, aja kok enteng ke sabda Brahmana Ratu aja. Aja nganti enteng. Kuwi yen dionceki sewengi ora rampung ora sida limbukan iki. Mula Di, sabda Brahmana Ratu kuwi tegese Bratayuda direwangi Andrapati kabeh padha ora mingkuh marang pangorbanane. Lah kok glethek petele Isyadi mung ngandhake kuwi enteng temen tembung Brahmana Ratu. Ngene. Yen selawas uripmu kuwi mung nganggep enteng marang tembung sabda Brahmana Ratu mau, banjur kapan kowe arep dadi wong kang utama? Lugune Isyadi sak kadang wektu dina iki kuwi ya netepi sabda Brahmana Ratu, Di. Coba saiki piren? Tok rewangi kowe perang gegempuran kuwi sebab apa? Pikiren, Di. Apa mung mergo rebut kamukten lan dutlak ya dudu kuwi to. Nganti direwangi perang paten-patenan lawan dulur karo gurune dhewe ya dipateni. Malah karo kancane dhewe perkara dipateni iki mergo mbelani apa? Lah, kuwi saka pangrasaku aja tok anggap epeh. Kok epeh men derajate Pandhawa kuwi mung mbelani perkara kaya ngono lelungguhan. Kamangka Pandhawa kuwi ora tau milik marang derajat pangkat bondo donya. Ing tata gelar Pandhawa kuwi ngrebut kamukten, ning kuwi lak monggo jalaran to, Di. Dene kang utama ya kuwi Pandhawa ngayahi Bratayuda kuwi ora sebab ngetepi tembung lila liyane. Pandhawa kuwi ora mung netepi tembung liya liyane ya kuwi mung kejaba tembung sabda Pandhita Ratu. Tak kira Yayi Prabu jeh kelingan jaman Pandhawa mbiyen diguang. 12 tahun suwene Pandhawa janji lan pas itu bakal balekke negara marang para Pandhawa 12 tahun nanging bareng wis 12 tahun glethek petele ora dibalik-baleki. Lah ing kono kuwi ana ngendi tembung sabda Pandhita Ratu Werkudara? Mula banjur para Pandhawa tekad ngenekake Kunti Duta Kresna Duta bakal njaluk Pandhawa supaya bisa nglungguhi negara Ngastina sing dilungguhi awake dhewe dina iki. Nanging para Kurawa ora gelem ngelungke, mula sabda Pandhita Ratu diterapke. Ayo, sabda Pandhita Ratu kudu diterapke dina iki. Sing ora gelem netepi sabda Pandhita Ratu ya kuwi bakal
cures kang dadi uripe Yai. Sang Baladewa Narapati duwe nariswara Kresna lek langkung tresnanipun mring Dyah Banon Cinawi kula tansah tanya warta ing Muladi yen wektu dina iki pun Kakang kuwi ora bakal jegali utawa bakal ngribeti kang dadi kekarepane para Pandhawa ndadekke ratu marang Parikesit ki ora di pun Kakang ki sarujuk ngono lho Werkudara. Yo yen pancen kowe sarujuk aku melu bungah rasane ngatiku. Lah saiki beda critane. Gandeng pun Kakang ki sarujuk yen Parikesit ki wektu dina iki bakal dijumenengake ratu. Banjur wektu dina iki pun Kakang kepengin sabet jagong lan gendu-gendu rasa. Yen sithik edang jari wong tuwa ki yen ora bisa tutur ya sembur. Yen ora sembur ya uwur. Pun Kakang kepengin ketemu marang Parikesit. Duh Koko Prabu nyuwun gunung samudra pangeksami Koko Prabu ing samangki menawi paduka badhe kepanggih kalian anak kula pun Parikesit sakmenika Parikesit wedal samangki mboten wonten ing praja samangki putu kula pun Parikesit mindra saking praja Koko Prabu. Lho Parikesit lunga saka praja nonu inggih lho kados pundi to Didi. Malah waktu dina iki pun Kakang uga bakal atur marang Werkudara yen wektu dina iki Kakangmu Kresna uga mendra saka praja kang tanpa pamit Werkudara. Wah, Citeng ya lunga saka praja. Ya. Wah, banjur kepiye kang dadi prayoganing laku Yai? Koko Prabu, kula suwun samangke paduka sumene sawetawis monggo nyuwun dhateng purbaning Gusti utawi pados upaya wonten pundi papang durungipun Parikesit menawi samangke wonten keparingipun Parikesit mugi enggal kepanggih Koko Prabu. Nggih, Yayi. Mrengkaten damar mancung sinupet kemawon. Gandeng samangke pun Kakang menika sampun suwal mriki Parikesit mendra saking praja. Ing kamangka pun Kakang ugi nampi pawarta bilih Yayi Prabu Kresna ugi mendra saking praja. Oh, rasane ati kula mboten lega. Raos sing manah kula menika dene kesirap wujudipun dahana ingkang mangrat-aladi. Mual pramila dasamangkipun Kakang badhe nyuwun pamit badhe ngupadi wonten pundi papandhiripun Parikesit kaliyan pun nadi kula pun Kresna Yayi. Mremekaten Koko Prabu kula namung dedurung donga mugi-mugi saged kasembadane sedya. Yayi, Werkudara apa? Kepenakno ning praja pun sawetara Kakang bakal njaluk pamit, njaluk tambahing pangestu Yayi. Tak dongak-dongake muga kasembadan kang dadi kandhang. Nyatlang ninggalang nyanagara pandan mundar tinon nirga kunang turem sorote tanpa padang kasor lan pacaring
Yayi Werkudara. Wah, Puntadewa Kakang napa? Yayi, wektu dina samangku ndak jaluk Siadi aja negake. Malah wektu samangke morage Siadi nganti marang Kakang Patih Tambak Ganggeng. Kakang Patih Tambak Ganggeng kula wonten paring dawuh Sinuwun. Wektu samangku morage kanthi Yayi Werkudara lan kabeh para adi-adiku Brata Pandhawa sumarambah para putu-putuku ya kuwi Danurwinda lan kabeh liya-liyane supaya nderekake tindake Kang Raka Prabu Baladewa. Sendika ngestaken dawuh Sinuwun. Kembar kula wonten maring dawuh morage diayu para saperangan nayaka praja kang padha gantung siba enggal dawuhana mbubarake anggone padha pacak baris. Ayo sira Siadi sakembaran ndak kanthi munggah ing sanggar pamujan meminta marang purbaning yang padha kawasa supaya wektu dina iki anggone Kaka Prabu Baladewa lan kabeh para Brata Pandhawa bisa nemokake ana ngendi papan dununge putuku Parikesit lan Kaka Prabu Indrawati. Sendika ngestaken dawuh. Sagebyar kacarita wau paripurna sabdaning Sang Nata Prabu Puntadewa. Sigara tedhak dreg saking palenggan ngampit damparan denta kinapit ing badaya sarimpi. Ginanda Wida cepat kasturi manggambar-ambar gandanya. Konduring Sang Sri Narana yen sinandra tansah gegleyongan lampahe. Sang Nata kondora ngedaton Rama-rama Om Kaya para padaya sarimpi Oh